Ji, monggo yuk. Lalajengaken wonten lagu wajib agung posisi di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwine. Kok suwine? Sinangsa niki sing mangsuli radi kaget. Lah piye to? Lho durung bali, durung mari anggone nyawang sing menger-menger. Lho wis dikon mangsuli uluk salam pira to? Kaget aku. Ji sing penting kompak iki kangge. Nggih. Saking dalu pangarsa dalu menika nggih dulur-dulur saking banget kali wungu adicaranipun luar biasa
halal bihalal ugi tasyakuran Nggih. mangkaten inggih kala wau ugi wonten santunan anak yatim nggih. Alhamdulillah ingkang dahat dinurmatan keluarga besar JP New Group. JP New Group. JP New Group. Nggih mangke pun kaserat nggih Bu JP niku dawane apa lagi enak nggih. JP ki apa? Dereng pirsa. Dereng pirsa. JP New Group nggih keluarga besar saking Banget, nggih. Sedherek Agung Budaya pun tumata ketoprak asli saking Tambak Agung Kaliori Rembang Pak Bu. Sapa sing gak ora ya Lah, Kak? nggih. Artis sing menger-menger. Kae lho dipun sesepuhipun janipun Bapak Rabon Widodo nggih to. Ugi panjenenganipun Bos Muda Ika Talenta siap atur panglipur dalu menika sinareng dulur saking banget Kaliwungu. Nggih. Inggih mangkaten ya. Dalu menika mangkadya sinareng AB audio Anti galau music. Agus katur kendang lho Le. Agung Budaya. Menger banget kali bergoyang. JP New Group sebelah Suki rezekinya lancar selalu. Amin. Usahanya sukses. Sikat. Ayo Jonton Agung Budaya. Ayo Jonton Agung Budaya. Ayo Jonton di desa wis tak kira piyayi banget Kaliwungu iki wis pas kanggone nimbali Agung Budaya. Piye to wis pokok iki wis tumata nimbali Agung Budaya ya Agung samubarang. Agung samubarang. Amin nggih. Dongane wis pokok sing apik-apik nggih kagem banget Kaliwungu mligi. CP New Group sukses selalu. Amin. Tambah rizkine, tambah yuswane Allahumma. Amin. Ji, saderengipun atur panglipur lelagon Ika pun sapa pandemen Agung Budaya kala rumiyin Ji. Ingkang wadya pangabadi karya seni dalu menika wonten 3 channel yang mengembara dan terkemuka di hati penggemarnya. Sapa sing gak roh Kuat Marjo Channel. Sinten malih? Satu nih sebelahnya sinten? Wakit channel. Terus Lah niku Pak Betoro channel lo mboten lho. Sesuk kendali iki Pak Betoro bersama saking Colomurya wonten Kuat Marjo channel ngajeng panggung saya wonten Bebet Selamat leres. Mas Roci Roci Samir Tamir Haji Uli Nuha Pak Kamandoko ini sinten? Masih yang baru yuk kanan panggung yuk bablas ke Mas Dalion. Mas Dalion Ci. dan kawan-kawan wonten Pak Pak Juprianto Juprianto. leres wonten Pak Pur wonten Mas Saipul saking Gilamban saking Pati. Mas Radit Firman. Mas Radit Firman wonten Mas Eko Mbulo. Mas Eko Mbulo. Mas Dono sinten malih nggih ayahe Maya wau nggih ngersake lestari pun tenggal nggih mawon. Nggih, ingkang dereng kaserat kasebat nggih ampun kuatir mangke pun single malih. Ika mamundutan kuatas sanget dalu menika. Mula awak dhewe setunggal mboko setunggal diayahi saya. Nggih, semoga pamundutane wonten lestari, wonten pria idaman wis kathah sanget monggo yuk sama nika menaturi. Lestari mboten. Lestari sinareng dulurku saking kiri panggung. Lestari Ayahe Maya. Ayahe Maya yang mana ayahe Maya? La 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 la. Ala bocah gawe lagi. Lestari sepina ya kater dulur-dulur saking banget Kaliwung ugi. Juga Mas Dono. Mas Dono Boteng Gaji, Bos Muda Yuk Ika Talenta. Semoga
Brotoseno. Nggih, pun tenggo nggih, urutan nomor gangsal nggih, pun sabar sak wetawis. Monggo, monggo. Iki pamundutan urutan nomor kalih. Wow, ada yang baru nih. Apa itu? Lho iki amlope beda kaya gak astet sabene lho iki. Iya. Walu iki pomo nak diwaca kuwabe nganti bar subuh ya. Saking sirup manggis kudus biasa nggih sembah suwun Pak Betara nggih. Pria idaman mangke pun aturaken seduluran selawase gak perlu tenar gak perlu sangar sing penting rezeki lancar. Pun tenggo nggih. Samenika ki mawon iki pamundutan nomor kali kok nggih. Pria idaman. Pria idaman mangke kalajengaken bebet selamat wis pokok urut ya guys ya. Ji, mangke terus Mas Dono. Antri Mas. Samenika wonten pria idaman. Idaman yo monggo si Mes. Pak Betara. Ci. Oke, spesial Pak Betara sirup manggis kudus. Ih, Pak Jenggot Bu Jenggot, aduh sampe lupa wis kaya dulur dhewe nganti langsung. Oh iya. Ayo sinten meleh ayo di absen dulu. Ayo absen siapa yang belum? Dari Paktisem masyarakat keren luar biasa. Mas Joseph Makelar Tobrut, Mas Angga. Ih. Salam Tarajuana tinggi besti. Tang Jose, nggih mangke pun single maling nggih semua ya pria idaman. Sirup manggis kudus sirupe wong ngembal kudus bosku. Laris nggih Pak sirupe nggih Pak. Sukses selalu jaya selalu. Sirup manggis kudus. CP New Group ditunggu lagunya nggih saking banget. Kita go permintaan lagu. Sikapku yang penuh kasih dan sayang.
gombal kudu sampun nggih pun tenggo nggih keluarga besar CP New Group dereng wonten pamundutan lumebet ditunggu sinambi ngerti pamundutan CP New Group betul lanjut tali ning asmara suwe sama Zono juga ini ada permintaan menyes apanya goyang Karawang sama ojo dibanding-bandingke saking Pak Rumakin ipun tenggake mawon juga Brotoseno di penting ganji sirup manggis kuwi kentele ya iki ya pria idaman lah Mas Dono kok gak kalah ya guys taline asmara kok ya ora ganti-ganti lho piye wis kadung diati ya semangga dan puji udus Pak Muhammad Ali Yuli Loper Pontenggo
Dewi atur panglipur wonten banget kali wungu. Iki Bapak Lurah ngersake awak Dewi mandhap. Oh, ngeten. Kali lagunipun wonten pertemuan dua. Yes, monggo yuk. Mas. Semangga. Amit sewu. Pak Lurah. Pak Lurah, sebelah pundi nggih? Sebelah pundi Pak Lurah? Sherlock. Sherlock Pak. Lah nggih wis pokok awak Kita dhewe siap meluncur ke situ. Ayo. Inti pamundhata bebek selamat nggih. Semangga pertemuan dua mik inggil Mas. Iya. Semangga ya ono cahayu sisa nik cerita. Nia, anjani. Sing mandhape Pak Lurah Dewi. Mik inggil. Abi, Bro. Pak Lurah, perjalanan jauh ditunggu nggih.
Loh. Niki. Lah sene kok sinten? Pak Amin, Pak Amin banget ya ono 5 kok tak kandhani. Ning dompete digawa satpame kabeh. Ayo kembali ke Pak Lurah. Pak Lurah banget suatu kehormatan Pak Dalu menika nggih. Kersa rawuh monggo pamundutan lagu katur Bapak Lurah napa niki pun aturin apa Pak? Mangga duet monggo single monggo pasrah monggo. Pak Mandor, Pak Mandor. Pak Mandor, lah Pak Mandor ngersake napa pasrah lagune manut ki mawon. Manut. Lah kok gumujeng lho Kak. Ika. Lah kuwi checklist dulu nggih kalajengaken wonten kalah Weton nggih. Yang nyanyi harus Dek Nindi Talenta. Gitu Cuni Mbah Rabun Widodo idola baru lagi nganggo rel apa ora no ben disiapke anti galak. Ngagem. Nggih Pak insyaallah nanti Jogja istimewa nggih kantor Bapak Lurah wonten nggo. Ngagem rel Mas Win. Kalah wonten riyen nggih Bapak Lurah. Halah ngene iki lho Kak, kowe iki kok gede temen to. Kreseke lho. Ngene iki lho Zo. Lho iki mengko Keperak angin lah ya mobat. aja kader iki ngobek lho mainnya. Amin. Oh, tenang ae. Pak Amin, mboten gadah rencana nggawa Bali Bu Amin. Kok Bu Amin digo Bali kuwi lho. Nek menawa ngantuk lah ya. Oh ngono. Ben diteremu lesek ngono lho. Ngono. Ayo kalah weton. Nindi Talenta. Lah penyanyi orang gowong mik to De, lah repot niki. Sik Mas Win mikir lagi diluru. Mikir lagi dituku. Angel iki. Ayo. Niki cucunya Mbah Rabun Widodo yang punya Agung Budaya Pak Lurah pun tebangke nggih. Nindi Talenta. Wasik. Katur banget kali musik mawon kalah weton. Ayo Bos. Maju Priyanto.
bayar 5.000. Matur nuwun Ji. Alhamdulillah Ika. Niki pamundutan saking Bapak Lurah dan kawan-kawan Jogja Istimewa. Nggih. Sumangga ya dipenaturi nggih Pak Lurah nggih samenika Jogja Istimewa. Ajeng nyanyi piyambak perwakilan Pak Babinsa monggo. Nggih ya. Ci, Pak Babinsa mau nyanyi sendiri mungkin. Ki pasrah bongkoan wis Jogja Istimewa no Cahayu Citra Mercon Banting. Sik tak urus iki. Iki duit turahan wisit lho piye? Kok kene to bahaya iki ubur-ubur ikan lele. 5.000 le. Apa-apa aku guyon le. Jogja Istimewa Citra Mercon Banting. Pak Babinsa lagunya. Radi mriki kawula ibu-ibuku cantik. Monggo Pak Babin. Badhe nyanyi monggo. Ini grup apa namanya? Terus
Pamundutane Pak Babinsa kan. Nggih. Pamundutan saking Pak Lurah banget malih. Heeh. Kerinduan. Kerinduan Ingkang Pak Sulis. Inji suguh vokal Pak Pak Sulis. Pak Sulis. Waduh. Loh, niki Pak Sulis sing nikah ta? Hah. Napa Inji? Inji. Pak kula menyes, Pak. Kula ika Pak. Alah, salim melih kula menyes, Pak. Alah nggih kula ika. Alah Aku kula ika Pak. Ini terspesial Pak Sulis. Ayo monggo bos budaya Katalenta yang nyanyi. Nggih ya. Nggih, Ya nggih nate ditanggap nah, Pak Sirup mangke Sulis. sloper Pak Sulis monggo ya. Nggih. Monggo Pak. Loh, pasrah. Mungkin Pak Lurah monggo. Monggo Pak Sulis mboten napa-napa. Ya Pak. Brosik dulu. Supaya kita
Nggih. Pak, bilih dikeparengake pun teng inggil panggung. Ji. Monggo kasih ngandhap monggo garesa Pak Lurah. Kaduse kok ra disayang niki Pak Lurah luar biasa. Lho apa nyoto Kak? Pak Lurah niki walah wis pokok segala lapisan masyarakat iki ya wis di balane Pak Lurah kabeh. Ngono ta. Sono. Pripun Pak? Sing inggil panggung napa teng ngandhap panggung? Pripun sak menika? Lho malih teng ngandhap malih. Wah, nggih. Oke, gala-gala niki. Nggih, gala-gala ya monggo. Pun aturi. Juga kali pamundutan Pak Mohali di depan panggung. Ji. Juga cewek-cewek yang di sana. Cewek-cewekku. Mungkin mau nyanyi sendiri sayang. Nyanyi apa nih toh? Nggak mau. Gala-gala. Dalam antara aku kau dan dia relakan Asik. aku asik ya. Aku tak gawa radio kawakku ya. Ya. Pak sak menika relakan aku riyen apa gala-gala riyen? Gala-gala riyen. Semangga ya gala-gala conok sayu sumangga inggil panggung artisku. Iya. Wis pokok satsek. Gala-gala ya bersama Nia Anjani. Nia udah nyanyi? Yang belum siapa? Yuli. Boleh.
nomor 3, relakan aku ojo dibandingki Brotoseno. Katur Bapak Lurah malih wonten relakan Caca. Nah, iki Pak Lurah iki Lorenza Lover tak jaluk ya awakmu kok wayah lagu sing ref kae ngene ya nak maju kabeh bareng. Dugo radio ra. Ya wis ora, engko sikile bareng ngono kae ya. Jah, katur Pak Lurah relakan aku semangga. Bos koyo gampang bayang. Pak Lurah niki luar biasa. Ji. Pak Sulis nuwun sewu. Nih gandeng relakan aku dereng rela. Kula nyambut HP. Asik. Pak Lurah sinten? Pak Widodo luar biasa. Sukses selalu buat Bapak Lurahku Pak Widodo.
mekaten inji. Pamundhutane wonten Aja dibandingke Bratasena. Nggih. Dalam lah niki kantun kalih bosku. Pripun? Kula niki cinta dan air mata. Walah ngamangke nek diaturi malih lah nggih mboten barbar to. Kula manut kemawon kalih Pak Widodo selaku Bapak Lurah. Dos pundi Pak kalih tembang malih napa tambah malih niki? Lho kok monggo? Monggo nanti nggih. Pak keparenga niki nggih Pak. Si, ya aja dibandingke. Aja dibanding-bandingke yo. Ayo nak. Sapa iki? Ai? Iya. Spesial kagem Pak Rukimin, Pak Rumain. Kak, kesana. Oke. Yes. Mau
Bapak panitia. Kedahipun kalih lagu. Kalih lagu. Pungkasan mengatakan Nggih. setunggal wonten. Cinta dan air mata terakhir mangke Brotoseno. Monggo suku vokal Pak Rumain dia Mbak. Nggih. Mau nyanyi sendiri? Oh siap. Nggih, monggo. Iya, ndak apa-apa. Monggo Pak diiwangi monggo. Cinta dan air mata. Spesial kagem Bapak panitia sedaya monggo.
kasih Pak Niki tinggal Kahar. satu buah lagu aja ngapunten nggih. Pak Kahar jenengan boten salah, Pak. Kulo sing salah. Ayo aja nyalahke Pak Kahar to, Pak. Menye sing salah. Nggih. Menyes kabeh pokoknya saya salah. Kulo mawon mau. Sampeyan bener. Ya tinggal satu tembang. Setengah tembang Broto Sino pungkasan nggih sembah suwun. Nggih. Waduh Pak Widodo dalah niki perangkat desa luar Nggih. biasa nggih. Sengguyungipun mugia ingkang sampun kinten barokah dadosa ngambrah-ngambrah rezekine. Amin. Pak Suli Sugi, Tambah terima kasih yuswani. banyak. Amin banget luar biasa seduluran Nggih, matur selawase. suwun. Edan Broto Sino. Yo. Sembah suwun Pak Widodo. Amin. Joget kene. Matur suwun Pak. Ika tubuh.
matur suwun nggih. Kagem banget kali wungu sedaya kemawon kirang langkung menyuwun agunging pangapunten. Jangan kemana-mana dulu, kita foto bersama aja. Ayo kita foto bersama. Gusti Putri, monggo nak ajeng foto bersama mboten no. Ayo ndanggake. Wit dino iki kok semangat toh? Ika, ayo gak arep. Dus, ketok iki rada nakal, Dus. Lah Ika iki yo gak parah. Matur nuwun, Cik. Nggih, Gusti Putri, ngapunten nggih. Mekaten ngestukaken dawuh Gusti Putri. Nggih. Atos